kursi palungguhan iki bakal tak rajah. Ngerti? Bakal tak rajah. Mengko yen wis tak rajah jebeng Haryo Penangsang ora kepareng lungguhaning bapa. Yen bareng lenggah wonten papan mriku. Iya. Jalaran sapa pawongan kang lungguh kursi wis tak rajah. Bakal apes dayane 40 dina lawase. Badhe kula ikut-ikut ketinganipun Rama Jawarsuti. Nanti sing hati-hati lho ya. Sasmita loro cacahe. Sasmita nyata lan sasmita gaib. Lan sing tak kandhakake iki sasmita. Yen uyah kuwi rasane asik, yen lombok pedes cukup yen. Kulo iku suwan Kang Mas. Menapa pakita-kita suwan? Ing Panti Kudus sampun kerawan panjenenganipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Wis temen ing Panti Kudus. Nggih. Wong taun Dawuh Kanjeng. lan kuwi timur. Nggih kados Kono padha barisa mendem. Aku lak nemoni Sultan Hadiwijaya. wis kaken dawuh. Waalaikumsalam. Loh, monggo Yai Sultan. Sami sugeng rawuhipun Yai Sultan Hadiwijaya Pangestunipun Kakang Riyo Penangsang. Kosok wangsulipun Kakang Penangsang. kalis ing sakara-kara boten wonten rubeda tumempuh dhateng jiwa lan raga. Kakang Riyo Penangsang menika kesangeten. Nggih menapa Yai Sultan? Dulur tuwa ora kena dikangen. Kenging menapa? Sampun dangu mboten rawuh wonten ing Kasultanan Pajajaran. Yagung pangaksanipun Yai Sultan. Dangunipun panjenengan jumeneng Sultan. Kula dereng nate suwan ing Pajang. Awit ing Jepang taksih kathah pakaryan ingkang kedah kula rampungaken. Oh kados ngaten. Iki mboten napa-napa. Nanging mangke nalika wonten kalunggahan monggo kersa rawuh wonten ing Kasultanan Pajajaran. Ya insyaallah. Monggo Yai Sultan kami menggah. Lho, nuwun sewu Kanjeng Sultan. Ini ngopo Kakang Kemang? Badhe tindakku Badhe lenggah. Kanjeng. Ngersa dalem sampun ngantos lenggah ing papan mriku. Menika palengganipun ingkang kagungan dalem. Tamu kedah lenggah dhateng mriki Kanjeng Sultan. Ayo sewu Yai Sultan. Rama Jawarsuti nembe netepi kewajiban. Kula nampi dawuh kapatah pinangka dados pramugari ngacarani rawuhipun Yai Sultan Hadiwijaya. Mila ing menika monggo kula lenggah wonten palenggan niku. Monggo. Ana apa maneh, Kak? Menapa malih wonten pramugarinipun. Wakile sing kagungan dalem ing lenggah mriku nggih pramugarinipun. Panjenengan tetep lenggah dhateng mriki Kanjeng. Musuh. Menapa wonten ratu lenggah
wonten sakiwanipun Dipati menawi kelampahan menapa boten badhe ical kawibawanipun. Monggo kabeh. Nuwun sewu Gusti Kanjeng. Sampun dipun dhahar ngendikanipun Gusti Kanjeng Adipati Arya Penangsan. Adipati utawi ratu menika mlampun kraton. Menika wonten ing Panti Kudus isinipun namung murid lan murid. Nanging Kyai Sultan Sampun Kakang. monggo kalih. Kula tak lenggah wonten ing papan mriki kemawon boten menapa saken. Sampun. Monggo penarak wonten ing papan mriki. Ono kene enak. Kados ngaten. Nggih. Wong ora gelem kok dipaksa. Nggih, mboten napa-napa. Esuk panjenengan niki mawon ratu. Mboten wani lenggah wonten panengganipun Rama Jabar Suti. Saya kula namung sak Adipati. Mila anggen kula ngacarani rawuh panjenengan kanthi cara adeg-adegan kemawon. Mboten menapa-menapa, Kang. Monggo sikat. Matur. Nuwun sewu Kyai Sultan. Kula kepingin ngertos kados pundi swasana ing Kasultanan Pajang. Ing Kasultanan Pajang ayem-ayem lan tentrem. Nanging Kakang, nembe-nembe menika geger Kakang. Geger bab menapa? Kathah maling ing Pajang. Pajang kathah malih iki kok aneh. Anehipun menapa, Kang? Pajang menika kutha ingkang ageng. Kathah nayaka prajanipun. Kaya dening Pemanahan, Wila Mertolan Wuragid. Lha niku kangge napa? Apa mung dibayar tenguk-tenguk kok kanthi negarane geger? Kakang Dipati Riya Penangsan janipun sampun boten kirang-kirang. Para nayaka praja nggih dadi dhateng katurmaning Kasultanan Pajang. Nanging wong jenenge maling. Maling kuwi mesti golek limpihe sing duwe omah. Sak pinter-pintere sing jaga isih pinter sing maling, Kakang. Iki. Lajeng kosok pangsulipun ing Kadipaten Jipang Panolan kados Jipang Panolan ayem tentrem. Wiwit surup Surya nganti gagat Rahina ora ana lawan kang ditutup, nanging ora ana malih mlebu ing Kadipaten Jipang Panolan. Mula Jipang tentrem. Gusti Kanjeng. Panjenipun leres dawuh pangandhenipun Gusti Kanjeng Adipati Arya Penangsan. bendere piye, Kakang? Jipang Panolan menika ayem tentrem. Ning kula piyambak menika gumun Kanjeng. Gumune apa? Maling menika kala wau ing Pajang. Nek diopiak, lho mlayune kok dateng Kadipaten Jipang Panolan. Mlayune maling ning Kadipaten Jipang Panolan. Nggih. Yen kaya ngono, Kakang Pemanahan ki ngarani Kakang Dipati Riya Penangsan bupatine maling. Mbok menawi ngaten. Manut. Kapolok. Nggih. Mboten kula selak. Kula akoni. Nek prajurit Jipang niku dumadi saka maling. Rampok lan kecu. Nanging sedaya kula klempakaken, kula cakup, kula bilasi jiwanipun. Kersanipun dados tiyang ingkang migunani tumrap bangsa lan negarane. Inggih, kula ngertos kok Kakang. Nanging maling kala wau mbok menawi gadah topi tangan. Topi tangan menapa?